dadi ugeman. Napa judule ngaji? Dagang kayu dadi ugeman. Lah kok aneh men. Ya ben memang tak gawe aneh, sing penting ora aneh-aneh. Lah iya to. Wonten tembung niku ngeten. Kula ndek kapan nika ndek winginane nembe sowan-sowan tengene para leluhur. Lah unine niki ngeten. Kahanan saiki wis kumalungkung mung dadi uni. Gagang kayu wis ora dadi ugeman. Iki wis titi wancine bali marang asale. Kabeh tembung mung dadi ujar. Akeh pandhita wis padha nyulayani janjine.